daripada kita putar. Allah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala al-mawdu'i alaihim wa'alaikum. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Aku jarak wajah kalau batalin atau batalah karena siapa? Tapi solis sendiri bahas silam di. Olah musana bana bana dulu mih di kondi. Olah buta lan wajib. Olah buta lan wajib. Apa minaya ta'alama yang tak gelem belajar sopo. Tolip sopo wong. Saya aneh wiji-wiji sesuatu. Wesam menati bisong ilmu kedokteran, ilmu dokter ini ilmu lahir badan Imam Syafi'i pindandane awak jen sehat, pucuk rambut sampai sikil sehat, selancar giat ke ibadah jen ilmu kedokteran. Fiti bindal ilmu kedokteran. Aminal ilmi ti bisong kodin ilmu dokteran. Al-mubini kang mertelakan bing dalam tip ahwala badanil insani ing tingkah lakune nung soawa emong emong perlu sehat ne sehat ke ibadah sehat dijogo kesehatane jan panjang umur war dijogo lecet nom barang wi mangane aja ngawur ya sembarang etian besok ada dini, ayo akeh warak di SMA bakal ginjal, lambung senang mangan bahan pengawet-pengawet senggak karu-karun, mana tipi loh ya ngombe teh luak, bahan, ya api ngombe ya, awakmu kan kan mangan lambene panganane sing biasa itu gak doyan jadi orang desa menyelamat no ya ya itu ilmu dokteran. Bayani min haisu sihati songko arai jen waras minah soku min songko dini loro ya, sakit wong loro ika enak riwayata baroku lan ngalap barokah bil asari klan dawi hati lan asari klan dawi sahabat alwari dadi kang tumekoh bil berhadis atau asari an dawi sahabat nek hadis kanya Nabi jalani akhbar hadis awari dati kang temu kopi tipe yang dalam ilmu kedokteran ala dikang jamau kang wis ngumpul ilmu tip sopa syauh syekh al imam kang dati pengarep rupanya Abul Abbas bapak Abbas al mustaghfiri fi kitab yang dalam kitab imam al musamma kang ten arani piti bin nabi kelan tibin nabi sallallahu alaihi wasallam bakana ko ilan kan kaya ko sak temene wong sing ngucap ora ngucap sapa ko il wae nae dalam undi nujaddidu nuna najidu temu nemu ingsun najidu nemu ingsun dalika kitab ae mengkono-mengkono kitab inggi kitab dalika ta mengkono-mengkono kitab wajabau mongko nyembatan dan jawab ing laba kuwe ing ngabanane ko il bikolihi kelantai musyanab ya jiduhu nemu yang kitab sopaman wong ya tulubuhu kang gulai sopaman yang kitab bahwa dari kitab-kitab pun masyurin kitab kang masyur wa mutabarun lan kang dialap dan wilang-wilang mutabar dianggap dipercayai dianggap bainal ulama yang menurut pendapat ulama bainal ulama yang dalam antara para ulama wala buta mongko wajib litolibi kedua wong sing golek ilmu ayajidhu min ayajidhu amin ayyujidahu min ayyujidahu saking yen to nemu sapa talib ya ing kitab waya tabaru waya tabaraku waya tabaraku lan ngalap barokah sapa talib bil asari lan biro dawib sahabat wala badan hadis alamat kurodi kang dan tutur bi yang dalam narani kitab
Walhamdulillah itu segala puji milik Allah. Alat dama mengatasi kasampurna. Satu tayus salat sholat arok tambah rahmat. Wassalamualaikum keselamatan. Wala sayyidina tetap mengatasi itu. Rabbana Muhammadin kain Muhammad sallallahu Abdul Rasuli lebih utama-utama di Bapak Rasul Al-Kirami Bapak Kang Mulyo di kitab Muta'alim akhirnya dikon belajar yang terakhir di Tafa oleh anak belajar ilmu kedokteran artinya jadi pelajar itu cik jangkauan cik suwi gula ilmu cik suwi awak itu diteramut ditoto yang jen sehat kena sehat panjang umur gula ilmu bisa tercapai dawe mudadak ilmu ku akeh ana wong papat sing swarga gandrung dari kanjeng Nabi Abu Darda, kanjeng Nabi Ammar, Suhaib, sapa sitoke. Asal mansawar barisi. Lah berdata iki di antaranya dawuh golek ilmu akeh tapi umur ndek. Mulane sing pinter-pinter ngatur golek ilmu sing manfaate awak. Aja ngelatra golek ilmu sing gak karu-karuan. Entek pirang-pirang umur terima sekolah ilmu yang ada kelautan ya api ilmu sembuh oh jadi ini kan ilmu sehingga ngatur awak lahir batin termasuk ilmu agama umuriku enggak ilmu gak enak wah tersih mulai gula ilmu sing kudu bener-bener menyasar manfaati dunia era jadi semoga-moga panjang umur ilmu ne manfaat barokah dikai kemampuan belajar cerdas akale seneng ilmu besok jadi wong ilmu mereka wong ilmu apa ya tabele ma'alladzina amlah alaihim minan nabiyyin wong ilmu wasiddiqin wong jujur wasyuhada wasolihin wasolihin wong di ilmu soleh al-fadihah. Lah poso-poso katam kitab taklim imbe-imbe diwaca Mbah Yasin Mbah Delan nek ping 50 ya katam wacanane ki gedhe aja mereken ngene saiki wong pondok-pondok ora tau ngaji pondok kuwe gedhe kaya ngaji ini lan yang Al-Mu'tazam lan sekolah umum rasa pesantren nah yang ngono kita kan ngaji sekolah umum tapi rasa pesantren mulane neng omah kanca-kancane ni, adik-adik tonggo dijak mondok, ya, jen ngaji, ciri ni pondok pesantren ni ngaji, mondok gua dengan ikut internasional, kah ngaji, kemudian, jenis nyambut gaya, anu dari titel, golek nyambut gaya, apa dia ngono tapi ngaji di dalaman, ngaji, besok tadi wong ngaji indonya, Assalamualaikum.